Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, bapak enten kalek setengah deh. Jadi saya cokol ibu. Pribadi ngajine saya gitu. Engkang sepindah monggo sesarengan ngunjakaken raos syukur wonten ngasanipun Allah Subhanahu wa taala bilih wonten ing kalodhangan dalu punika kula lan panjenengan sami tasih dipun paringi nikmat saking Allah Subhanahu wa taala engkang kathah sanget salah setunggalipun nikmat sehat. Nah niki ibu-ibu sugih waras sedaya nggih Bu nggih. Nih kan asma kinaryo japa. Sugih waras niku berarti melarat loro. Nggih Bu nggih. Masyaallah sing nggih jeneng apik meniku. Ben inspirasi niki pundi. Nggih. Awit kenikmatan kula wau kula lan menan sami saged nglonggaraken wekdal tindak wonten ing masjid menika sak perlu ngawontenaken pengaosan menika nek mboten keranten nikmatipun Gusti Allah udan-udan grimis ngrijeh niku paling penak napa Bu? Nuang arep tipi kemulan paling penak ning jek gelem ngaji. Masyaallah Bapak Ibu. Awet jenengan tindak wonten ing majelis ilmu menika kathah sanget keutamaanipun. Salah setunggalipun insyaallah dipun dongaaken malaikat donga kesaenan dumateng panjenengan, doa keberkahan dumateng panjenengan sami. Nah, mugi-mugi menapa ingkang kula langgengaken sami tindakaken menika tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin Allahumma amin. Masjidin namine napa, Bu? Amin. Kelingan bae ben amin ngono ben kelingan masjid. Kaping kalihipun salam mugi selawat mugi kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piyambakipun ingkang minangka suri teladan contoh ingkang paling sae tumrap kula lan njenengan sami wonten ing sedaya perkawis. Matur suwun Mas Andi wekdalipun. Niki Mas Andi niki nggih luar biasa. Niku nggih ra gelem leren. Mandeg ora mroyek ya tetep sengkaan jahit. Telepon sedina ra iso ngopo Mas Andi sengkaan. Dit mar mugi apa to Mas, Mas omah ya wis ape. Bojo yo cek siji lho. Nek luar biasa nggih kanca kula, partner kula dakwah. Nalika sih teng layismu. Niki layismune pun pergantian Ibu-ibu nggih kan periode. Niki jak berjuang gentos teng SKI. SKI niku napa Bapak Ibu? Sekolah Quran Indonesia dakwah wonten ing Al-Qur'an. Ibu-ibu sedaya ingkang dipun rahmati dening Gusti Allah, dalu menika jare spesial loh Mas. Nah, spesial niku. Mengke trene Mas Andi enten derprese. Enten derprese monggo ibu-ibu mengke ngisi teng linge niku nek mboten saged kan marahi Mas Andi. Enten minyak goreng 5 botol.
enten panci limo napa piro ta telah bebe wae. Enten Indo Jahe, enten tumbler lah niku sing nyiapke rencang-rencang. Sepatos napa? Ya wong ngaji niku tetep ben luwih semangat. Dados kula kelingan ngendikane kiai kula wonten kebaikan yang tidak dikelola dengan baik maka akan dikalahkan dengan kebatilan yang terorganisir. Contoh ngeten. Nek jenengan nate krungu critane jenengan mlebu ning nggon tempat karaoke niku mesti wis disambut sik. Sing nampun monggo ramah banget ya. Yael kula ora tau malah. Ramah terus kon lungguh kursine yo empuk. Langsung disodori yo disuguh yo penak. Umpama pas nyekel mic-e mesti apik, ora nganggo ngak-ngek, ora nganggo nging, ora nganggo piye. Lah niku we ora nggon ibarate nggon deket dengan kemaksiatan. Maka kita yang kebaikan itu harus bagaimana caranya dipunupayakke lebih semangat lebih baik kan ngoten. Ibu-ibu sedaya dalu punika kula badhe matur babagan muhasabah. Muhasabah menika introspeksi. Awit menapa urip awake dhewe niku mboten suwe. Suwe napa sedelok, Bu? Sedelok. Enek sing rumangsa suwe niku gelek reh ngrasake. Rasane ora seneng ngoten ketok. Suwi banget. Ning nek seneng mangtangleti manten anyar ka turu sewengi rasane sak jam. Pun ate manten anyar mboten, Bu? Lali. Wah, agar penak lali, agar rekoso lho. Ibu-ibu ngono kuwi. Agar penake lali, ning agar keloro atine ngono setekan somben iki kelinge. Terus ngono ki kuncine wong wedok ngono ki Mas Andi. Dadi aja sampe nglarani atine wong wedok. Soal dikelingan terus. Nggih ta, Bu? Nggih. Kula yo ndek wong wedok. Nah, Ibu Bapak, kalau mulai saya ingin ini, masa, zaman, niku enten tiga, Bu. Setunggal masa lalu. Masa lalu itu pun dados kenangan. Nomor kali, masa kini, sing sak niki, niku masa namini pun kenyataan. Nomor tiga, masa depan, niku harapan. Kalau wangsuli, masa lalu niku kenangan, masa kini niku kenyataan, masa depan niku harapan. Masa lalu pun kliwat. Saben tiyang menika gadah cerita dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Critane Mas Andi kalih Ustaz Labib mesti beda. Nah, cilikane Mas Andi iki mesti yo ngarit, angon. Heeh, ora, Mas? Enten benten-benten. Bab ekonomine mesti nggih beda-beda. Enek sing urip kecilik niku isine mung kepenak terus wis apa-apa sarwa keturutan terus ning nggih enten kecilik niku uripe rekoso terus mangan sarapan wis sego mambu diwul klambine we nek suwek iki didondongi ngalami mboten, Bu? Ngalami nggih sik nganggo kok jangankan sego sarapan iki paling yo diwul. Kula yo ngalami, Bu, nggih sami mawon ngene. Paling yo diwul ngenten. Ngene. Nang kecilik wis rekoso turut sawah, terus malah ngasih kileng-kileng nggih enten. Ning sing kepenak terus nggih enten. Terus masa lalune bab ngibadah. Bab ngibadah niku enten sing kecilik niku yo sregep nang masjid terus. Ngene. Enek sing nom cilik nang masjid, nom-noman nang masjid, gede yo nang masjid, tuwek tambah nang masjid. Nang enten masa lalu niku cilikane mbeling, nom-nomane jang-jangan terus. Enten sing kulino jang-jangan terus. Dhisik lho maksudte. Terus tuwek-tuwek yo ora sadar, wonten niku. Lah, itu beda-beda Bapak Ibu. Dan masa lalu itu sudah berlalu Bapak Ibu. Gak iso dibaleni. Saged diwangsuli napa mboten kira-kira? Sing wis kepungkur niku iso dibaleni meneh mboten? Mboten saged. Wong wis kliwat kok. Wong wingi napa niku dibaleni mboten saged kok, Bu.
Nggih to sing pun nggih, pun niku kan pun kliwat. Lah, terus masa depan sing masa depan niku wekdal sing ajeng dateng sing badhe kalampahan niku jek goe Bapak Ibu, Ibu-ibu endi bapak-bapak, bapake mung siji. Sing goe dereng enten sing mangertos. Leres napa mboten? Masa depan sok mben kuwi uga enek sing ngerti Bu. Goe kok jangankan sok mben, sesuk iki piye kedadeane awake dhewe ngerti napa mboten? Mboten ngerti. Sesuk kira-kira jek urip napa mati kira-kira yakin jek urip napa mboten kira-kira Bu. Ora iso sing yakin. Enten sing wong kira-kira sare terus bablas. Atah. Awet wong turu karo wong mati niku asline padha kok Bu. Napa nggih? Nggih, sama-sama ruhnya dalam genggaman Allah Subhanahu wa taala. Ketika roh itu dikembalikan, maka dia bangun. Tetapi ketika roh itu tidak dikembalikan, masih dalam genggaman Allah SWT, berarti meninggal. Nah, niku mula awake dhewe saestu jek dikai kesempatan kalih Gusti Allah nafas, ijek dikai kesempatan sujud, ijek dikai kesempatan maca Quran, zikir, monggo dimanfaatke. Nah, intinya nopo kula matur, masa lalu wis berlalu, wis ra iso dibaleni. Masa depan niku ijek gaib, ora enek sing ngerti. Lah awake dhewe niku mung duwe masa kini. Masa sing saiki niki sing dadi kenyataan. Lah awake dhewe isi nopo? Niku pilihan. Arep diisi kebaikan niku ya pilihane awake dhewe. Arep diisi kemaksiatan ya awake dhewe, arep dienggo napa kemawon niku pilihan. Lah awake dhewe mung duwe wekdal ya saat niki. Itulah masa kini kenyataan awake dhewe saat niki. Lah niku. Ananging Bapak Ibu, Ibu-ibu sedaya, kanggenipun tiyang ingkang iman lan pitados wontenipun alam akhirat, pitados wontenipun hari pembalasan, masa lalu menika mboten namung kersane berlalu. Ora kok ya wis. Wis mbiyen mbojak mboten Bapak Ibu. Langeng napa? Kanggenipun tiyang iman menika masa lalu menika wekdal sing pun kepungkur menika minangka dados bahan ngangen-angen. Bahan ngangen-angen. Introspeksi mawas diri sehingga sak mangke gesange awake dhewe sak lajengipun menika luwih ngati-ngati. Oh aku mbiyen kuwi wis kulino maksiat. Amalku rung akeh. Mula iki tak sing apik. Wektu yo nggur garek sepiro aku ora ngerti. Lah menika. Menika jumbuh kali ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Ngoten Bapak Ibu. He wong-wong sing iman sing diceluk karo Gusti Allah niku wong sing iman takwa marang Gusti Allah. Wal tangdur nafsum ma qaddamat lighat. Lan wis sak mestine sak ben wong kuwi ngateke apa sing wis dilakoni kanggo nasib esuk ning alam akhirat. Lah niki kan pun cetho. Wattaqullah dibaleni meneh. Takwa marang Gusti Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sak temene Gusti Allah ki ngerti apa sing mbok lakoni. Kan ngoten. Nah, mila niki pun cetha Bapak Ibu. Awake dhewe niku kan ngitung-ngitung. Saniki kula tangkel Ibu Bapak sedaya.
kira-kira jenengan selami urip niki, umure pun pinten jenengan kiyambak-kiyambak benten-benten niki, kira-kira menurut hitung-hitunganin jenengan, kan ini muhasabah, berarti ngitung-ngitung pak bu, nek jenengan hitung-hitung menurut hitung-hitungannya kalkulatorin jenengan, amal soleh kalih amal salahin jenengan itu kathah pundi kira-kira? Amal soleh napa amal salah? Nggo dicek. Kok yo ngaku yo amal salah. Jadi ngono iso ngaku terus ini yo apik. Mula monggo coba nek misalnya dihitung tenan lah. Kalo tanglet jenengan. Jenengan maos Quran karo buka WA-an niku kakeh pundi? WA-an karo maos Quran kathah pundi? WA-an siji wis salah amal salahe siji. Terus nomor loro, dikiran karo rasan-rasan akeh pundi? Tenanan lho, Bu. Tak baleni neh. Dikiran kalih rasan-rasan akeh pundi? Insyaallah. Iki mung loro tok, iki mung loro. Iki mung dari dua sisi tok lho, Bu. Nah, kamangka kamangka Bapak Ibu, maca Quran niku iso ndadekke awake dhewe dalan padang jinten teng alam kubur, teng alam akhirat. Ning nek WA-an urung mesti. Wong WA-an iki sosok mung rasan-rasan kok, yoan kok. Nggih napa mboten, Bu? Nggih. Ketoke kumpul ning kene ning ngarepan padha jejer ini sosok dirasani kok. Enten sing ngoten niku mboten kira-kira, Bu. Ning sugih waras ora gitu. Rapido. Niku. Ah, nah ibu-ibu saiki tak tangkep jenengan. Jenengan mijeti bojo karo mijeti HP akeh ndi? Heh? Akeh pundi? Mijeti bojo karo mijeti HP kathah pundi? Lah iya to. Lah iya to. Padahal mijeti bojo ganjaran lho asline, Bu. Ganjaran wong wedok gampang. Mijeti mesem guyu ngono wae ganjaran lho. Ning meso kalah karo mijeti HP iki. Sing gak ada HP iki, Bu, nggih. Nah, bersyukur. Jenengan bersyukur, Bu. Wes iki mau ora enek faktor salah berarti wes aman. Oke, sing di HP iki bener yo. Sing ora di HP yo ora. Wong tangi turu niku to. Kadang niku alarm diuripke arep salat tahajud jam 4 umpamane krungu alarme muni tetet grayake pateni yo. Montone rung melek kabeh niku dileki WA-ne sapa se. Oh. Ya. Lah niku Bapak Ibu. Mula awake dhewe niku pentinge awake dhewe niku napa Bapak Ibu? Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya, pentinge awake dhewe muhasabah. Muhasabah niku ngeling-eling, introspeksi, grayai. Gitu toh. Grayai awake dhewe niku ora istilahe muhasabah, Bu. Ngoten niku. Oh iya ya. Ternyata aku ki dikiran karo ngrasan-rasan jauh ke rasan-rasan. Wong tilik wong loro lho Bu sosok. Jenengan neng Solo enek tanggane loro. Tilik niku ora apik to no? Tilik niku apik napa kok? Apik. Nek jenengan numpak motor niku dikiran apik apa terus rasan-rasan? Lah iso to. Lah iya to. Jadi yo ngerti nggih Bu nggih. Rasan-rasan niku kira-kira untuk ganjaran mboten? Rasan-rasan kuwi nek bener kuwi jenenge ghibah, nek salah jenenge fitnah. Wis ra nek penere lho. Ning yo angel. Ora nggo ibu-ibu, bapak-bapak yo padha. Pomene ibu-ibu. Lah wong pengajian ngono sosok dibuka. Kene majelis ilmu, nek kene nek majelis rasan-rasan. Wah. Kumpul lah mulane jenengan ijene pengajian ngoten iki kersa rawuh niku nggih mengurangi niku wau. Ternyata awake dhewe amal soleh karo amal salah ije okeh amal salah. Nek kula tanglet Bu, nek kira-kira mangitung-itung ngoten.
amal soleh sing pun jenengan tindak kene iku sok kira-kira nek awake dhewe mati saiki umpamane. Umpamane lho ya, kira-kira wis iso nggih mlebokke ning surga napa dereng? Lho lah piye to ki? Lah ya to. Nah, makane awake dhewe pentinge muhasabah niku ngoten niku. Pentinge ngrayaki getoke awake dhewe niku ngoten niku. Aja sok-sok kaya-kaya awake dhewe paling yes. Mboten entuk, Bu. Bahkan nyawang wong liya maksiat niku awake dhewe ora entuk ngarani menjustifikasi, mengecap kuwi wong elek. Ora entuk lho, Bu. Karena elek apik wong kuwi ditentukan di akhir hasad. Iya. Niku. Sok-sok enek wong sing nom-nomane bling, tuwekane mari insap nang masjid terus. Enek sing nom-nomane rata apa sobo masjid sregep ning tuwek-tuwekane malah gladrah. Enten. Nah niku. Mula niki ngendikanipun Gusti Allah, kena awake dhewe niku sak ben wedal, Bu. Ya sok-sok ola iya ya aku wis ibadahku amal salehku. Maka kuat malam ini monggo dicatat kuat-kuat dieling-eling, kuat itu kuat itu basa Jawane apa Ustaz? Ba kalimat, ada kalimat baik Bapak Ibu. Sibukkan diri kita dengan amal soleh. Karena kalau kita tidak sibuk dengan amal soleh, maka kita akan sibuk dengan amal soleh. Salah. Sibukkan diri kita dengan amal soleh. Kalau kita tidak sibuk dengan amal soleh, maka kita akan disibukkan dengan amal salah. Enggak kok, Bu. Jenengan wis contone jenengan tilik wong lara kuwi mau to. Umpama dijarasa-rasan meneng ae dikiran Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yo tak critani yo. Allahu Akbar. Kae lho diingi lek kae to goncengan karo cah wedok anyar nek. La ilaha illallah. Ora mes kok gak lakon. Nenek jenengan dijak ngono yo. Apa? Maneng ngantuk ngono. Anu iki. Lek anu kae ndek mosok gonceng ngono. He? Karo sapa? Nang endi? Kupinge langsung digeber. Maneng ngantuk ngono malah dadi jarah sal-sal ngono. Ning nek maca Quran malah tambah ngantuk. Lajenganipun ayat. Wattaqullah tibalin meneh. Takwa marang Gusti Allah. Lho niku, penting pun takwa marang Gusti Allah. Innallaha khabirum bima ta'malun. Sak temene Gusti Allah kuwi ngerti. Nyatet, ngerti paham. Apa sing dilakoni? Apa sing sira lakoni? Jadi Gusti Allah niku ngerti Bapak Ibu. Sing ketok wong karo ora ketok wong niku Gusti Allah mesti ngerti. Umpami ngeten. Umpami lho ya, umpami niki. Umpami jenengan ngrasani iki bahasane ning kon rasa-rasan meneh. Ngrasani wong, sing mangrasani ngerti mboten? Jenengan ngrasani Mas Andi pas Mas Andi gak enek. Mas Andi ngertos mboten? Mboten. Ning Gusti Allah ngertos mboten? Lah yo ngerti kok. Lah yo to. Dosa mboten? Dilakoni mboten? Lho tapi ya ta lek iso kok dilakoni. Ya Allah. Lho kan mboten, Bu. Artine ayat niki kan genah, awake dhewe iso Gusti Allah ki ngerti, ngerti apa sing dilakoni. Mbok wong iki lho gak ngerti, Gusti Allah ngerti kok. Lah niku bahayane nek ngeten, Bu. Jenengan ngrasani Mas Andi umpamane. Padahal gak tenan. Contohnya, Mas Andi dia nyolong duit ini umpamane lo ya nyolong duit ini padahal ora lanjutnya kan saya ngerasani kira dia dosa karo Mas Andi gak apa mboten? Nah, mari ini dosa dosa ini kuwi dadi ilang nek jenengan pripun? Njaluk ngapura Mas Andi ngapunten dia ingin jenengan tak rasani nyolong duit wani ngoten iku mboten kira-kira? Nek ora wani jek dosa mboten? Lah sok ning alam akhirat piye dadiane? Lah Mas Andi kirim tagihan.
Oh, yu kenyo tagihanku. Aku mbiyen ternyata mbok rasani nyolong duit to. Kuwi tagihan lembaran iki. Yo, yu. Lah dibayar nggo opo kira-kira tagihane? Ganjaran jenengan sing rasane Mas Andi kuwi di langsung disudono. Yo Mas Andi. Lah nek jenengan mung mang rasane mau Mas Andi to. Lah nek engko mang rasane Ustaz Labib. Terus mang rasane ustate sing isi pengajian yo dirasani. Entekno sesuai ganjarane. Masuk nggih Bu nggih. Nah, mula dikurangi sing rasane-rasane. Bismillah. Oh niki mung khasabak ngaji rasa dhuwur-dhuwur sing penting dilakoni. Ra ngoten to Bu nggih? Nggih, wis rasa dhuwur-dhuwur sing penting ngoten iki engko dilakoni. Lho niku nang nalar to Bu nggih? Jenengan didosa karo Mas Andi ora wani njaluk ngapura upama utawa jenengan jane yo karepe arep njaluk ngapura ne yo bacot wedi isin bacot mati urung kelakon njaluk ngapura Gusti Allah yo ora ngapura wong jenenge dosane karo Mas Andi kok. Lah somben kan tok kiri entuk tagihan. Oh, eh ngrasani aku, kene ganjaranmu. Dak tarik. Neh somben kene tuarek ku ben yo ngrasani aku. Gek tarik. Lah ganjarane sesira yo alah. Entek dikene kono nggih mbayari niku kok. Ya Allah niku mung bab sithik tok lho rasane-rasane tok lho, Bu. Ya Allah. Teko jam pinten, Bu? Jam 09.00. Apa muncul nggih? Mang menit gas. Meleh mboten apa? Ngantuk dereng. Oh, manut tok. Oke, kula lanjutke, Bu. Lah, mila wonten hadis ngeten Bapak Ibu. Bilih Rasulullah niku nate ngendika, wong sing cerdas, wong sing pinter, yaiku wong sing iso ngrayaki awake dhewe. Tur gelem mikirke nasib esuk nek wis mati. Niku ngendikane Rasulullah. Jadi wong sing pinter kuwi wong sing iso ngrayaki getoke dhewe. Tur sing gelem mikirke nasibe sakwise mati. Wong sing lemah, wong sing nuruti hawa nafsune. Mun cetha nggih niki nggih. Cetha wong sing pinter kuwi ora kok wong sing insinyur, profesor, mboten. Sing iso noleh getoke dhewe iso ngrayaki. Wah oh, aku ngene to. Nah, niku. Lan wong sing gelem mikirke napa Bapak Ibu? Nasib besok nek wis mati iki piye to? Sosok kan mboten enten sing babar blas gak gagas. Sumben yo sumben kan ngoten. Lah. Mila ibu-ibu sedaya lah aspek nopo engkang kedawae dhewe nopo nggih muhasabah diitung-itung niku kira-kira aspek nopo setunggal aspek ibadah nggih ibadah sing paling penting nopo Bu salat. Nah jenengan mang eling-eling salat nek miturut jenengan sholat niku penting nopo sing penting sholat se iki rong gatuh engko durpresnya pertanyaan lho Bu dadi kayak awal atau akhir engko tak kayak pertanyaan sing son jawab kayak durpres mulanya di ngaji yuk ini Bu kula tanglet sholat niku penting nopo sing penting sholat niku sane iki kula tekok meneh. Jenengan umpama mantu dayoe akeh krungu Allahu Akbar Allahu Akbar mang jagongi tamune napa mang tinggal salat? Salat niku penting napa sing penting salat? Lho piye to ki? Baleni. Tak cetake. Jenengan mantu enek tamu akeh dandan gelungan nengkap salon
Terus adzan duhur, tuamune dulure kuado teko kabeh. Kira-kira mang tinggal sholat apa mang jagongi tamune? Jujur nggih Bu nggih. Jare mau sholat kuwi penting. Piye to nggih? Se. Ayo to. Ayo to. Se. Saniki nang ngeten. Jenengan umpamane dodol, sekesuk ra payu blas. Terus krumadan durung wah-wah-wah-wah wong kok pabrik metu istirahat, wong sing kerja metu. Terus wong dod, wong tuku akeh banget. Kira-kira mang doli apa mang tinggal sholat? Doli. Loh, sholat itu penting apa yang penting sholat? Ayo. Lah iya toh. Angel ya Bu Yu ngamalke agama tenanan iki. Ya Allah. Ya umpama meneh ngene iki umpama. Jenengan tandur, ngerti toh? Jenengan tandur, garek sak pejok. Garek sak pejok, alah wis arepan. Mang menit rampung. Ning jenengan krungu adzan ngasar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mang tinggal salat apa mang teruske tandur? Oh, pakai mas. Iya gitu terus. Ya Allah. Jenengan dhewe lho, jare salat penting. Ayo, tadur yo penting kok Mas. Ayo to. Penting tadur apa penting salat? Angel ge puga. Padahal rikala jaman sahabat niku enten critane ngeten, Bu. Tukang bangunan, iki kaya Mas Andi. Tukang bangunan. Garek mau masang sak larap utawa sak boto. Krungu adzan ning dhuwur. Seleke medun salat to. Apa dhewe umpama kira-kira tukang saiki bacut ning dhuwur steger kono. Garek kurang sak larik sing kuline wis apa ngladeni adukan. Krungu adzan enek botol loro kira-kira diteruske nasang botol apa salat terus lah ya to awake dhewe urung penting ki salat nek ngene iki jenengan nek nang solo bareng-bareng keluarga nang solo seneng-seneng piknik umpamane angen-angene jenengan sing mang angen-angen kuwi engko jajane neng ngendi apa salate neng ndi? Lah ya to. Lah mau kula tanggo jare salat kuwi penting apa sing penting salat? Jawabane salat kuwi. Neng nek iki pertanyaan selanjutnya ora gatuk. Beda. Ya to. Yo tandur apa wayahe krungu adzan jare cek tandur. Enek tamu jare malah jagongi, dodol malah ngedoli. Padahal jawabane salat iki penting. Lah iya to. Angel. Yo awake dhewe niki iso ngrayaki ngene iki apik, Bu. Apa nek gak sadar blas niku sing bahaya. Nah. Kadangnya diuji karo Gusti Allah. Iya to. Wayahe ora adan iki lho, ora do tuku. Krungu adzan ini malah tumbas le. Kaya jutek. Oh, ini ora mungkin arep mang senene iki adzan-adzan tuku. Ora mungkin. Ya mentok doli ya. Ya Allah. Lah nggih nggih Bu nggih. Ya Allah Bu, ya Allah. Pundi sing adzan? Lah nggih. Ayo, ujiane wong dodolan ngoten niku Bu. Tenang. Ojo ditutup. Ojo kok ditutup. Ojo. Ora kene parkene langsung gak ditutup. Kojo dodol iki yo penting golek rezeki iki yo penting, Bu. Ning salat niku jenengan lebokke teng agenda hariane jenengan. Jenengan kok nek sok ben nek arep piknik healing niku mang angen-angen salat. Engko salate ning kono. Lho, niki mang tekone Mas Andi, Ustaz Labib niki. Dhewe wingi kan SKI bar rihlah, Bu. Perjalanan.
neng jero bis wae murojaah kok sing mimpin Ustaz Labib kok wayahe salat mandek salat. Artinya apa? Salat ki penting. Ngoten. Salat niku penting, Bu. Nggih. Mulane kula wau matur nek soleng apa kok salat kuwi penting mergo siji. Siji, salat kuwi dadi cagake agama. Nek apa sing salate jejeg mesti agamane kuat. Nggih napa mboten? Nggih. Tegese wong salat kuwi dadi cagake agama. Bu. Kula gadah kanca naib. Enten wong kecelakaan. Paham maksudnya kecelakaan. Meteng sik. Dadi rung ijab ning wis meteng. Hamil. Yo ben cetha sisan lah warung ora ramudeg kojer. Mesti kanca kula Pak Naib niku teko. Lah kok meteng sik mbok kapane Mas? Nggih ngoten niku Pak, ngono jawaban. Jenengan salat sok-sok. Ngaji. Gedek malah amuran sok-sok. Rata-rata wong sing kecelakaan kuwi gak salat. Umpama salat kuwi mung sing penting salat. Ora salat kuwi penting. Lho ngoten niku Bu, awake dhewe niku nek ora pentingke salat, barang liyane engko iso yo iso keter. Kuwi wis otomatis kok Bu. Nek nek awake dhewe itu pentingke salat, salat kuwi penting diangen-angen tenan. Engko ngibadah liyane niku enteng pun manggateke. Wong enteng Bu, jenengan arep pengajian nek salate wis di enteng. Jenengan dilarani wong kok salate apik wis ditampa, ora ngedumel. Nah, niku ikhlas. Wong sok-sok niku awake dhewe niku tumindak sae seneng, sregep. Ning angger di elek-elek sithik ngono wis lara ati, wis ngambek, bales ngelek-ngelek. Lah niku sing dadi rusak. Contoh ngeten. Jenengan nyumbang gedang Ambon. Gedhi-gedhi mluntuh-mluntuh. Umpama dibalekne gedang lilin mang rasani mboten? Lentaran yo jiusum rasane ngono kuwi to. Lah nyumbang niku mau tangke napa sedekah to, Bu? Sik-sik to. Sumbangan. Apa ini? Sumbangan apa potangan? Ngono iki jadi rasani sosok. Padahal jenengan ngerti wae ilustrasine bahayane wong rasan-rasan kuwi mau ya, Bu ya. Omah bar digawe tamune akeh seneng-seneng maca catetan, kitabe dibuka. Krungu, wah yo iki padha sing kumbalek sing kunggawa kae. Wedang, wah oh apik iki bener. Oh yo iki malah luwih apik iki cang apik antenane iki model. Wah Gandhi maca jenenge sentot. Wedang lilin korep. Sing nulis saya SMP, cah SD do wong lugu-lugu apa eneke. Anu le, gedang lilin korep. Gedang lilin korep. Mak prempeng, sapa iki? Entar. Lah iki biyen jamane mantu lho. Aku leng ngupayake tenanan lho, tak rewai. Utang-utang lah aku ngepenke. Gedang ampun bales gedang lilin iki cara melek. Gedange ampun mau dadi ganjaran apa mboten? Jadi yo ngerti ya. Nek dirasani mboten. Ya Allah. Pun Mas, iki wis meh setengah 10. Padahal urung apa-apa. Lanjutke sobene ya Mas Andi ya. Ya. Jadwalmu kapan nih? Ini mari nih gue jadwalnya Mas Andi. Ngoten Bu. Nih, saya tak lanjutke sithik. Salat ngopo penting siji kuwi dadi cagak aku. Nek kabeh awake dhewe niku salate apik, insyaallah ibadah liyane dadi gampang. Pun mang buktene. Pun mang buktene. Perbaikilah salatmu maka Allah akan perbaiki kehidupan.
Nomor kalih mergo napa Bu kok salat niku penting? Mergo mangke amal sing paling sik dhewe dihisap kalih Gusti Allah salat. Menawa salat kuwi kok apik, liyane apik. Sing nomor telu Bapak Ibu. Salat kuwi dadi kuncine surga. Nah, mula amal soleh liyane salat umpamane oke kaya ngopo, apike kaya ngopo, kok ora salat, salate rusak. Ya wis gak iso duwe kunci. Tak ibaratke ngene. Umpama salat kuwi angka 1. Kesaenan liyane niku angka 0 ning burine. Angka 1 terus 0 le 1 niku dadi angka pinten, Bu? Angka 1 terus 0. Angka pinten? 10. 0 neh 1 pinten? 1. 0 neh 1 pinten? 1. 0 neh 1 pinten? 1. 0 neh 1 pinten? 100.000 teko sak yuta. Sak milzat. Penatenya pengarta sak milzat? Sak milzat kuwi umpamane angka 1 iki salat. Sing 00 ki yo yo zakat yo sedekah yo weh-weh tangga yo ngopo-ngopo yo apik karo sedulur yo yo liya-liyane yo dikiran yo maca Quran ning salat yo angka 1 kira-kira yen angka 1 niku gak enek nol niki wae dadi enten nilaine mboten gak ono ajine wong mung 0000 tok tetep 0. Mesti jini hilang kok. Lah sholat ini kan ibaratnya ngoten. Mula dihati-hati Bu, Pak. Sholat ini ditenana. Nah, Masya Allah. Nah, ini ku jani enten kajian ini Bu. Ini ku lagi dereng sakit ngelambai. Sholat, jadi ada pertanyaan. Apakah sholat Anda masih sering memikirkan sesuatu? Mesti jawabannya ya. Bahkan mau neura kelingan bantah Allah wabar makjling wah oh, wizodek kona gulik kunci rat temu lho gua sholat malah temu iya tenang ya Bu ya ya saya ini gua bahas bab ibadah ini mau ibadah mau sholat tak lho mergoni nopo kok muka sabaya awa edewi yang pertama nih ku kok ibadah awa edewi ini mau ngurim yang donyo nih ku mau jadi hamba hamba niku ya kan ibadah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ora nyiptakne jin lan menungso kajaba mung kon ngibadah marang Gusti Allah ngoten tok. Nah ngoten ibu-ibu sedaya niki nek asline Bu kula siap nggo laptop niki nek kula delok niki cek separo ning jame wis punjul pun ngeten mawon riyin mugi-mugi enten manfaatipun mugi-mugi saged ngamalke nggih Bu nggih napa wae Bu coba Mas gue jane mau ngerasa-rasa ora bareng lah ya ta salat terunamu aja assalamualaikum yuyu imame ra member. Ya Allah, lagi bersolat golek dosa. Ya Allah lagi to. Nah, mula pun sing penting niki materi niki monggo wau sing kula aturke panjenengan estu mugi-mugi digampilke ngamalaken nggih Bu nggih. Kidur presae tenanan ora Mas Andi. Oh wis jalan cukup. Wes. Wes. Kidur presae pertanyaan ya saiki. Engko sing iso jawab angkat tangan. Ora enek mic wireless ya Mas ya. Ora enek mic wireless ya. Hah? Wireless. Ben go ibu-ibu tak kaya pertanyaan sing iso jawab gonggo 10 menit rampung. Enten sing saged jawab niki pertanyaan kula. Ayat Quran sing kula waos wau
surat nopo ayat pinten. Ayo hadiah yuk tat siap ya iming-imingin Mas Adi hadiah apa sih tumbler tumbler apa panci nah tumblerin di Mas oh niku tumbler yo sing saged tumbler oh sik nomor kalih nek gak iso niki muka sabah ya sing mantun kira-kira sadar dosone karo tanggane mang jaluk ngapura neng kene sing wani hadiah. Bapakne kata, "Bu, yu ngapunten jambiane tak rasani. Pas duitku ilang kae. Tak kira sampean sing jupuk bakno dudu. Aku njaluk ngapura ya, umpama enten sing manten enten niku hadiah. Loro-loro, minyak karo tumbler. Yes. Ayo sapa sing wani?" Enten Mas Dile nek enek sing ngacung Mas. Pertanyaannya kan yo sing angel-angel se. Lho kan muka sapa? Praktek Bu, praktek. Angel yo. Angel nggih. Lah yo. Lah padahal niku nek ora jenengan lakoni kira-kira somben jek dosa terus iki. Sombene tok tagihan iki. Ya Allah. So nek bodoh ya Mas. Yo nek tekan bodoh uripe. So nek bodoh ae. Pertanyaan ketiga, wis kira kene sing iso jawab piye to ki? Sing nomor 3. Ibu-ibu nek teng majelis ngoten iki kinten-kinten keutamaanipun napa kemawon? Dia doakan malaikat, kayak Mas, terus langsung kayak is. Oh, pilih tumbler apa pilih minyak, is kon milih ngono wae. Oh, minyak, yo minyak. Dongake mau, kuwi berarti lek ceramahi digateke tenan lho. Yeah. Alhamdulillah. Mboten mang ampun didelok Allah mukminnya sampean ini berkahe mergo pengajian. Entuke ning mergo pengajian niku lho Ibu. Nomor selajengipun Ibu-ibu, wong sing pinter niku miturut Rasulullah tiyang sing kados pundi? Ayo jawab. Introspeksi diri bener Mas, kei. Kon milih wis ben penak-penakan. Wah mang dudoke wis ben milih penak. Wanci. Pura api antenan iki kok. Oh, ijo, yo ijo li Mas Andi. Nggih. Niki wau pun di share linke dereng Mas Andi. Sampun, mengke diisi nggih Bu nggih. Mengke enten kemudian meleh saking niku. Niki nggih dua model, model tanya jawab kalih model masuk link. Nah, masuk link. Mengke nek mboten saged mang ken mlebetke meleh. Ken mlebetke Mas Andi. Nah, mengke enten mriku enten kemudian malih. Selajengipun niki pertanyaan. Bab napa mawon ingkang kedah dievaluasi utawi ingkang dados bahan muhasabah. Bab napa kira-kira? Salat. Yes, bener Mas. Aku gampang-gampangan wae. Salat. Nah, wis kon milih. Wis sapa milih? Jahe ya entuk. Jahene papat-papat ae start ben. Dengah-dengah wis manut garep panjenengan, Mas. Kayak jahe ya kenek. Nggih, jahe nggih. Jahe ya. Niku Indo Jahe, Bu. Nah, Indo Jahe produksine keng masaran. Selajengipun. Miturut jenengan mang paringi conto. Salat niku penting, mangkei conto. Sinten sing saged maringi conto?
istilah sholat niku penting. Contohnya kados kula wau lho, Bu. Dodol wayah krungu adzan, ning tetep sholat. Ning jenengan yo kudu nglakoni lho ya, ora itu. Mangke conto, yo sinten sing saged. Wedi nek iso nglakoni, lah kok wedi. Bon, enten sing flight berikutnya, sing tanggal lahirnya hari ini enten? Mboten enten. Sing lahirnya antara tanggal 1 sampai 14 Februari? Ora enak ini. Nggih. Sekarang pertanyaan berikutnya. Sinten sing ngertos kepanjanganipun saking SHI? Nah. Sinten sing jawab? Oh nggih, niku Mas. Untuk neh kok. Botol. Wis borong. Nggih, sing jawab loro kei, Mas. Yeah.